mungkin jamaah yang lain juga ada yang ulang tahun. Kalau ulang tahunnya syukuran ini pondok, padahal jauh-jauh rumahnya dari Surabaya ini, Mas Alif ini. Ini bapaknya yang sebelahnya Gus Idam ini, Pak Yoyo ini. Ini orang sukses, tapi tetap jadi guru SD di mana? Pamekasan. Saputi di mana? Sumenep masih nyebrang 3 jam. Sukses. Orang usahanya udah sukses. Anaknya saja ulang tahun hadiah mobil. Terakhir oleh disebut nih, enggak boleh disebut nih. Mari riak. Nih riak jadi ini badol di lengneh. Ya. Tapi beliau ini hatinya luar biasa Pak Yoyo ini. Masih ngajar di SD Saputi. Saputi itu Sumenep masih nyebrang 3 jam. Masya Allah, guru tanpa tanda jasa dengan luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Yoyo. Ngajar apa Pak Yoyo? Matematika, ngajar apa? Seluruhnya. Pengulang SD, yuk itu sabar tenang. Ada yang ngulang tenanan, muridnya munggah mejo. Tobat, awakmu yang mulang SD. Lah gurune kok ya awakmu ini. Lah nggih, lah ngulang awakmu aku ae tobat tak. Guru iku sing abot iki guru PAUD, TK, SD iki bae. Oh, aku kudu sabar. Sabare kudu dobel. Nggih ya. Guru TK IDW nyanyi muridnya atraksi. Nek kaya ngulang awakmu kan penak. Penting aku omong barno ora kok lakoni kan ngono. Wis ngono kuwi. Ini luar biasa ini. Padahal Pak Yoyo ini sudah sukses ya, ya udah cukup lah, insyaallah cukup lah. Insyaallah cukup tapi masih khidmah, masih ngajar di Madura itu tadi, Saputi itu tadi. Nyebrang 3 jam. Jadi kok Surabaya ning Sumenep iki pirang jam Surabaya Sumenep. Surabaya Sumenep mosok 5 jam. Oh kalau bis nek Kawalan, Kawalan pirang jam. Tapi apa ya mungkin nggih kawal. Kok Sumenep iki paling etan. Mepet kaline. Mepet laut nih. Padahal cara ning omah rebane bayaran nih. Tapi pilih bukan karena masalah uang, luar biasa ini. Kita perlu belajar kayak gitu. Lah dewe iki jumene ngulang. Ngewangi tanggane iki ora enek segone bengok-bengok ya ora. Roan munggahne genteng ngono lho. Munggahne gentenge tanggane lho ora enek segone ngono lho. Yo, story-ne wis ra karo-karuan. Torit medit. Wis kabeh. Mosok ya banyu sak gelas e ora metu. Masya Allah, ya semoga berkah keikhlasannya Pak Yoyo memintarkan anak-anak itu, semoga keluarganya dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa Pak Yoyo. Nah, ini sebelahnya Pak Yoyo ini namanya Mas Guntur. Ini DPR muda Kota Blitar, DPR Kota Blitar. Ini sudah dilantik ya Mas Guntur ya. Ya, semoga jabatannya barokah. Mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini Mas Guntur ini luar biasa. Sebelum berangkat dulu juga sowan ke sini nyuwun pangestu. Setelah jadi ya enggak lupa sama Gus Idam. Wah, hebat, tepuk tangan buat Mas Guntur. Padahal biasane sing bangsa pil-pil kuwi pemilu ngene pokoke bangsa pil-pil, pilpres, pil-pil pokoke pil-pil ngene biasane kan pilkada, wopong ini biasanya kan beda karo pilkab. Nek karo pilkab, nek pilkab kuwi kan nek dadi enggak nek dadi kelingan muru itu wis kabeh kok dadi. Nah, nek pil-pil sing kuwi mang biasane mari dadi lali. Ora, wong iki jeneng pawon. Engko paling nek delok live. Ini Mas Guntur alhamdulillah enggak lupa. Bahkan kalau saya di kota kan jemput
jemput, jangopi, apa biye, luar biasa. Matur suwun rawuh Mas Guntur, mugi-mugi jabatane tambah barokah. Biyen piye wangi mikir nata-nata apa. Piye? Ngene iki polane kusik jam sampe dodol parfum, dodol sarung. Margono lho kok mau payu tak dol. Ning dilalah rate payu ya wis kon nabuh kuwi ae. Marber ya margono jibor ta. Cara didol dol, cara payu dol. Dilalah tak posting ya ora payu. Sing gelem nuku Mbak Ana tok. Bojone. Alhamdulillah. Lah sebelahnya ini Pak Bibit. Pak Bibit ini juragan apa itu? Iwak patin filet. Jadi patin di filet, ngerti filet tau? Ora di silet, filet. Kok dilaki dagingnya? Rene, tak antem mungkin. Patin filet, jerene cah iki dihilangi dagingnya. Gini, mari yuk lho, batuk mau keleti berimbu lho. Tapi batuk apa peleng? Jadi batuk ini keleti berimbu. Tapi, lho batuk apa selang kaliper kali? Mulane pating filet jerene dilaki daginge. Masyaallah. Brembo. Lah piye lho? Pancen ya batuk dikleti brembo. Brembo iki merek rem. Ya kuwi. Kaliper. Lah ya modelmu kok cakram. Ora oleh, jangan membuli ya. Ayo bener dilaki daginge. Dibuat neng lantimu, suruh ngaji wis kayak perkara udah, sudah aku, ya gitu, mulak no Pak Yoyo ini sabar, ya aku lo mulang cacah gitu, tobat, aku mulang pirang-pirang tahun, ora pernah kali mari malah tambah, Allah karim ya Allah, sing salah di sopo, opo kita pe, opo ya aku, ngeluh aku ya. Masya Allah, alhamdulillah. Nyapa dan nyawang aku ngowoh ini. Oh tak kira nek aku enek salah. Nyawang aku iso ngowoh. Masa ngumpul wong betina ro. Iki sing cita-citane bareng yen. Mari tak tirakati aku melek pirang-pirang dino tak katekai cita-citamu saiki apa le? Pengusaha. Aku biyen susah pas iki cita-citane bareng. Ya ora apa-apa bareng iki ya ora masalah. Ning pomo cita-cita iki kan iso himmatur rijal tuhtimul jibal. Himmatur rijal tuhtimul jibal. Iki pomo duwe himmah iki sak dhuwure nek iso jebol gunung kok oyote. Himmatur rijal tuhtimul jibal. Ngono kudune cah nom iki himmah e dhuwur. Senajan kowe urung sugih, himmahmu sugih. Senajan kowe ora sarjana, imammu sarjana. Minimal ning burine jeneng kuwi nek pangkate ST. Sapi utoba. Mulai kelingan. Ini Pak Bibit ini juragan pating filet itu. Ini sir pating filet enek pabrike ning Prigi ngono. Nah, kuwi nek pengen dilaki daginge iki mah. Kok enek santri pinter kowe. Alhamdulillah. Pak Bibit, semoga usahanya Pak Bibit ini lancar dan barokah. Kalau istrinya catering, untuk istrinya. Rumahnya kacangan-kacangan nih, Munut, kecamatan. Apa? Munut kecamatan nih. Oh, kacangan ini kecamatan Munut ya. Lo biasanya biar narikannya sih, kerep apa, impus. Aku beli klinik pancer udah nombien. Saya ini tak omongin rapopo. Mari aku alhamdulillah wis ora patek rumah sakit. Sorry ye. Alhamdulillah waras aku wisan. Pokok karo mak-mak yo ora diremeti ngono lho. Insyaallah urip waras. Alhamdulillah. Lah niku wau kula keliling niku nek kula keliling kula nyuwun tulung sing salamane becak cilik-cilik ae gegen tata rapi. Ora kok mboke barang melok ngene, bapake barang melok ngene. Mboten kok kula mboten purun. Nek aku nyalami sing sepuh sitok ae, wong 20.000 sing teko iki kabeh njaluk salaman. Leres no mboten? Lha nek kabeh njaluk salaman, kepleh. Teko omah kiting tangane.
Eh? Lah impus akhirnya ngene. Lah ini wawak. Terus baru kadang ini banyu, barang di cungning itu banyu ini. Gus barukah, ini mengalap kutah ini gini. Sesok aku jauh itu loh, gue timbong. Karan gerucuk naku, gus mana loh. Dan tenanan, ini mah aku di kawal masa itu lah Mas Ahrul. Iya toh, Mas Dapa, ingung bu. Lagi aku wain mari kena, gus barukah, bucuk ulo kering. Enak sih bujune setruk. Bujuk lo setruk, gendang mati. Akhirnya oh, ini wur lagi kembloh ini. Terus aku di inisiatif. Ini kita apa seni kafe. Buatan mesu lo. Benzin betul jibur. Nopo timbo. Bekono banyu. Aku jit melaku kaya. Siram no. Biar. Ora apa-apa oleh. Pokok jenengan marmi sentek no Gus. Terus aku mesakne Mas Ahrul mang. Ngomong awal aku pun lebu mesakne Guse lho. Kok dikuwablok bokonge. Iya. Nutupi ya jadi. Polisi barang lho. Bisa kabluki. Dan kok jamaah SD ra wedi yo. Sing awal aku kan polisi-polisi lho. Dadi kuwablok iki. Sujokno bokong lah ngeneki ngarep ya selesai. Moro-moro bar subuh ra aktif ya repot. Sinyale sampe pedet. Weh. Piye wae ngadeg-ngadeg kuwi. Pikiranmu mesti koyo ngono ya. Kuwi lho. Kuwi lho nek bathok wae cakram ya ngono kuwi. Brimbo anyar. Pelen desok. Allah aku ya ngono. Niku wae kula keliling kula iki sing cah cilik-cilik jawaku nek aku ndek rezeki kan prongewinan tak sudah koi ngono cah cilik-cilik iki. Plak. Ora kok babone melok ngruwang nggih. Nggih yo ngalah yo nek kuru ngono lemu-lemu. Di kadang yo ratus barang ngono kuwi. Tapi mugi-mugi sedoyo sehat nggih. Tapi alhamdulillah kabeh bahagia. Alhamdulillah. Wis jenengan iku tiyang istimewa saged ditakdir iso duwe kegiatan ngeten iki kumpul ngeten iki wong sonten kula jagongi sing ijo-ijo niku wong ndi apa ungu lho. Heeh, Kudung Kerden iki kok ngendi? Ngendi? Kudus. Kula niku nek waras ngono ya aku siap jagongi dayo ning ya tertib. Aja roh aku iki kok pengen ngemplok ngono lho. Roh kula iki biasa, Gus, ngono terus apa foto ndang. Sak grup wet mari kuwi ilang sak grup ilang ngono. Ora bareng panggah ning kono eh bareng panggah homong eh putune diceritakne bojone diceritakne wah bae nasabe critane kabeh. Wah ngrungokne ampe ngelu sirahku. Ampe kepeken masalah wong. Ngoten tapi alhamdulillah niku kaya kudus niku wae. Sore aku jagongi untuk lumayan mang santri Bantalan, santrinya Saikhuna Khalil, pondok Saikhuna Khalil ada berapa, terus ibu-ibu Kudus, Malang, nggo jeruk, matur suwun nggih, okay? Sing biasane nggowo-nggowo napa matur suwun, sampai jangane cah pondok itu alhamdulillah panggah digawani jamaah, eh. Gubi sih ngalah-ngalahi pasar loh nih aku, oh akeh, okay. Gubi, warganya anjir loh, kok yuruh nih. Sing atur lega ya. Dadi menteri perdagangan ya lho iki. Lah iya. Oh, modelmu koyo bungkul. Nah. Jadi jangan-jangan pek ning kono tomat. Alhamdulillah yo jamaah. Wis mugi-mugi jenengan entuk berkah para santri. Lan alhamdulillah dalu niki Gusti Allah masya Allah rezeki. Apa rezeki ning ngerti ora? Bis. Bis bagong. Alhamdulillah nih wau, wow. Wah. Jadi ini kung di santri-santri dia. Wah, menengok saya daripada tak tumbuk dampar gini loh, enggak ngomong. Gara iwang cipe kayak, wah menengok saya daripada tak pindah dari kamera loh. Wey. Jadi alhamdulillah nih wau Pak Budi, sing gadah bis bagong nih luar biasa.
nyampe sini, wah dikei sak BPKB ini lho. Sak surat-suratnya, sak kontak-kontaknya, terus baru kuwi digaransi. Artinya digaransi Gus mungkin nek servis teng garasi Blitar mawon. Padahal non muslim, beliau niku non muslim. Dan nek dhewe sing muslim marah pekaran ya lucu. Paling isin aku ya. Non muslim. Non muslim. Nek kuwi anjen non biji ya kuwi. Ya, terus monggo ra enek isine iki. Jadi non muslim ngeteri bis Bagong sak BPKB ini sangat nih di wau terus kulo jajal lima nih gini gue pengin nih gue wes mulai kafe aku jajal tapi udah mulio gue kok coba nggak ngepegi gini ya mau tahu malah nginep wow ya wes rabo sih gue mau nginep akhirnya di wau diparing nih padahal terus orangnya cerita saya itu sebenarnya Gus setahun yang lalu bilang ke ini karyawan saya itu pengen ayo ngasih ke pondok bis tapi saya nggak tahu pondok mana yang mau tak kasih terus akhirnya ini karyawan saya bilang ke Gus Ikdam saja loh, kenapa kok ke Gus Ikdam terus akhirnya Gus Ikdam ini nyari bis dilalah loh kok ya pas kini golek kono pas arep ngekei cocok Gusti Allah ini wis ngatur jodoh ngono kuwi loh Pak ora kaya awak maro dhewe kowe karep kono moh iki lho guru SD lho. Guru SD lho, olehmu wae cah paut. Wong becermu sing ayu alim. Wah, ora apa-apa ya ngoco sik. Wes, aku bahas bis malah bahas kowe. Ngene lho. Terus akhirnya alhamdulillah oleh ini man. Wes oleh. Bahkan dawuh ngeten, tenang Gus, nanti kalau kurang nanti kalau kurang Gus bilang lagi tak kirim lagi pun. Oh yang mana Pak? Uang nek disik nih akhirate dunia nih kah? Untuk Gus Ikdam nih tapi baru kayak santri-santri buat. Lagi miniatur dia lagi bis tenang. Jangan nyamplu indah semua lagi. Kau so miniatur sembrono bis tenang lagi. Dong ini ya bis tenang lagi. Bagus, beh, mending dong. Mending dong, punya wangi dia sampai enggak. Sampai ban. Jadi, alhamdulillah. Bukan kok Gus Ikdam sing hebat buat ini baru kaya jamaah, baru kaya santri-santri. Santri-santri ini kan mari ngasar wakian, mari maghrib moco yasin, bendino, mari subuh moco tabarok, mari wijik ngaji diniyah sekolah mulai sore. Baru kayak santri-santri, akhirnya bis iso teko dhewe. Krono santri-santri disik nih urusan akhirate dunya nih kak, katut. Betul kok ya dhewe. Hari-hari panggah disik nih dunya, sampai akhirate keteteran, ya wis, akhirnya dunya tambah aduh. Dunya ini senat, nih tangsoyo diuber, tangsoyo aduh. Tapi kalau kamu cuek dan kamu mendahulukan akhirat, coba video isin aku. Coba video kok gendaan malah demenar kowe. Kok ngaji ning Gus Ikdam arep dhewe ngono. Kayak tok apik padahal kan busuk. Ora bojomu ayu. Bojomu ayu tak buli ngene iki manut tok tangge aman manut tok. Nek perlu diganjel bis. Wes, ikhlas, cita-cita putus, yuk karuan gen putus kabeh. Gini apa gendaan barang, ora oleh gendaan kuwi. Haram lah iki lo ngerti, mare iki ra payu. Iki mang muni, haram lo gendaan, paham iki mare ra payu. Wes ngene iki. Wes ora usah susah pancen asline ngono, mah api. Malah api, moro-moro rabi ngono lho. Pokok wedok. Wes. Lah wes, baru kae santri-santri akhirin dunyo katut dhewe. Ngoten lho nggih. Wes, jenengan mlakno ngaji teng mriki sing santai. Mungkin tak dudu tak celukne. Wau enten jamaah itu dulu, nanti di pertengahan Maulid engko rada cepete ya. Wes iku ngajine curhat ae, ora sir ngaji ya, kesel.
Ya sesok mari dulur aku yo mangkat ngaji nek. Heeh. Kowe pangga takok tenan no. Ah gembok iki ne lho. Jadi iman ning kono lho aku cetok wong nganjuk, engko tak celuk ya putri. Bu sinten niku. Dulu itu kalau ngaji ke sini pakai oksigen sampai gak kuat. Sampai gak kuat akhirnya kembali ke mobil. Pernah denger tau jinan? Wong anjuk wedok pakai oksigen. Niki wau panggil oksigen ning perapatane Pak Sabar mriku. Alhamdulillah. Wis gak ke oksigen mah rene iki mang numpak beda motor. Wi, krono mantep yakin lah nek kowe ora yakin, saiki ngerokok lepas tepi sesuk iso oksigen. Nah, mulane sing mantep sing yakin ngono ya. Nek yakin ora kowe? Mantep. Gue ini kena mantep kok, teman pura tuh ini. Gue dijek nih gusi mending ini tenan apa ngabusi ini. Dah gue ramantep, nih gue mantep yo, oke, dagingan pusat. Wah mari lo, di ini uang ngendiun tenanan nih gue ragoro. Yang sopo ya sing cerita aku. Jadi sesok arep operasi baru kae, oh kenapa jeneng? Sinten, sedirin jenengan, keluarganya Pak Yoyo pokoknya ya. Mau operasi apa itu ketemu Bu Nyai di Surabaya. Iya kan, sungkem Bu Nyai. Gimana nih Pak Yoyo? Sakit, ini Pak Yoyo ini cerita. Gak ngapus sih, kita kenal diri Pak Yoyo. Dan gak kenal. Sakit besok itu mau operasi ya Pak Yoyo. Ketemu Bu Nyai di Surabaya kan. Setelah itu didoakan Bu Nyai. Moro-moro, wayah harap operasi di delok, menyakiti gak enak. Lho nek tak critane awakmu, oh koyo yo yo, oh lha kowe ajek cah menduk. Gak percaya arep duma. Wis males aku ngomongi yo nak selawatane. Paling yo ora percaya diomongi. Wong angel. Bocah nek pilih gering yo ngono kuwi wis bene. Wong karo waras pilih gering kok. Iya ta no? Nek pilih waras apa gering? Waras. Seneng wedok. Ora seneng sae. Sok rapi mboten kowe. Nek kowe dijak ya rapi, nek ora ya ora, wong sae. Pertahanno ae. Pertahan ae. Angel ning donya menungso kaya aku ya jarang. Longko banget. Heeh, bene. Dalam calon pengusaha. Ini tadi pengen jadi pengusaha. Dulu waktu pertama kali kesini pengen jadi barong. Ya iki, terangkali ya iki. Terus akhirnya apa wajah ingin iki, wis tak edit. Lahir batinnya tak edit kabe. Tak tirakati semuanya sampai aku lempoh. Saya cita-cita ini pengusaha. Terus ganti cita-cita tok, wis apik. Wis apik. Mbah kasil ora, wis urusane Gusti Allah. Ini cita-cita terus. Kedua penting urip sih. Urip apa ya? Urip poe dan poe urip sih, urip sih mangan sih ngake. Lekas menggeh-menggeh kudu urip nek. Wis selawatan nggih. Wis guyon damai, wis rada gayem ngono Pak Danu Pak Badal gitu, Mbok Reza. Ah, pokoke lengkap iki. Wah, Blunceng sudah pulang dari Palangkaraya ya. Atas acara CB. Soan guru sekumpul, numpak CB. Boyoke enggak pedet ta? Wah, numpak ning Palangkaraya numpak CB ngono, Ceng. Tenang, tahun ngarep tak barengi, Ceng. Apa arep acara ning Papua tak barengi. Aku pesawat wing ngesor. Tenang ya. Aku arep GCB aku. Ayan. Wis gen dulure akeh, tapi kowe ora usah melo-melo. Ngoten lho. Koncone ginake. Koncone ginake. Nah, kowe sogun, sogun kebu. Sogun kebu cocok. Sogun kebu. Kenen kopling. Ginjepat nih kowe. Wes ki menengo, aku wis ora kuat. Daripada tak cor ning masjid ana lho. Tak nggih bubah lho iku. Wes selawatan sing semangat ya. Niki wau ngapunten. Son-sone sing hikmah ketoke bodho karnapal nggih Mas Isan nggih. Kata sing bodho karnapal. Lah iki pertanda berarti jamaah sapi itu baik muga-muga majelis iki entuk son akeh ngono lho.
Tapi aku wis omong, kok nek son akeh, duwe son akeh aja disewakne ning jaba. Gin ora mateni rezekine son sentiyo. Ngono lho. Kula iki nek ngaji ning jaba-jaba niku maksimal son kontrol tekku jaba iki wis bebas arep ge apa bebas, monggo guwane ge apa bebas. Nggih tuwa aja. Ya. Tapi muga-muga iso tuku son ya. Engko bengi iki engko didungakne bareng-bareng muga-muga iso tuku son. Dadi apa son-son khidmah lagi karena palan. Ae dhewe ning son sing ana wis duwe, ning arep ana wis duwe. Dadi iki mang enggak tak krungu, suaramu enggak tak krungu. Suara nek aku omong ini paling krungu ya tuwa ya. Oh nggih tuwa, iso wis tukane son. Tak ugane sih proposal ning Gusti Allah. Lah iki masalah apa langsung Gusti Allah lho. Karek ngenteni rekom tok. Engko Gusti Allah nasese ngono Jibril muduk selesai. Jan kondang tenan pusat. Pusat. Nyapa wis bakul minyak to wae. Wes, ya wis bakul kumpul laris. Lah ora kok bengi kok ning kene, sapa sing tuku ning kene? Oh, WA online. Wah, wow, ya serap apa? Lintas majelis, saya. Saya. Pokok orang tujuan harga diri. Wes, kesel aku banget main guyon ya. Seribu selawatan Rene, gimana coba gak ujar guyon ya. Wes, meneng dulu, tak lapo lo ya. Tak meneng awan. Wes, alhamdulillah, bo, kita taat ini, kita tahu niyati. Aidi mau cosin itu dulur niki, diniyati ngelakoni perintahipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ngerti nge? Kalau mangar mangkat aku ini dua hajat, aku gen suge, aku gen waras, gen nopo, seleh no sih hajat-hajat dipanggil dengan. Ditoto atine, ditoto niyate, niat ngelakoni perintah Gusti Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu tasliman. Jenengan nek pancen wong iman, beriman, iman karo Gusti Allah, iman karo Rasulullah, ya maca selawat, ngoten nggih. Maca selawat, lajeng hajat-hajat njenengan yang sarene. Terus diniati golek ridho ni Gusti Allah. Semoga perkumpulan ini apapun kekurangannya mbok rada krungu apa ora krungu, pokoke nek njenengan niat tenan wis ora peduli niku. Penting kok niati golek ridho ni Gusti Allah, insyaallah uripe tambah barokah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astagfirullah. Sing paling penting menjelang Maulid dan memasuki bulan Maulid itu adalah menambahkan rasa cinta, rasa mahabbah kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Carane pripun Gus nambahi rasa tresna dhateng Rasulullah niku? Sing pertama ya panjenengan niku maca selawat. Seneng maca selawat. Kaya malam Jumat ngene iki. Syukur-syukur mendino, entah itu sholawat Jibril, sholawat Naria, sholawat Mujian, sholawat itu kata sholawat Fatih, kata banget sholawat. Degus, cari punya sholawat, nopo malih untuk menunjukkan atau melekatkan rasa cinta terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yakni itba'u sunnah. Mengikuti tindak lampahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai dari apa yang didahulukan Rasulullah dan apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ketentuan-ketentuan yang telah ditentukan oleh Rasulullah. Niku sing dadekne ae dhewe niku tambah tresno, tambah cinta dhateng Rasulullah. Ya contoh kaya jenengan niku aku percaya to, Pak. Cara enek wong Mas, aku cinta karo sampean. Aku sayang karo sampean. Tapi sampean omong, sampean diomongi aja ngene. Sampean yo aja nglakoni iki. Orang itu selalu melanggar apa yang kamu lakukan. Kira-kira sampean percaya apa ora? Nek wong kuwi cinta, kan enggak percaya. Gitu. Cara ibu-ibu semisal dicintai, aku cinta sampean lho Dik ngene-ngene ibu-ibu semisal muni nek sampean cinta karo aku tapi sampean aja nglakoni iki aja nglakoni iki aja nyapa lah kalau pembicaraan jenengan ora tau dilakoni blas iki kan yo ora mungkin cintane niku tenanan ora mungkin yo ora
Padahal wong nek arep cintamu walaupun hujan diterjang, gunung dibelah, lautan disigar. Ya toh? Kopi diglogok. Ya toh? Nah. Ini cinta tenan ngono kuwi, Pak. Iki ora dhewe iso rokokan, ki rokokmu kok CT pisan. Kok CT telung agungan. Pas karo kowe. Nah, terus ibadah sunnah, derek tindak lampai Rasulullah. Salah satunya mengikuti daun-daunnya Rasulullah. Apa yang didaukan Rasulullah? Derek no. Dawe Rasulullah kuwata sangat. Oh ya ide kudu biye dadi wong takwa, kudu dadi wong istiqomah, dadi wong sing konsisten dalam setiap ibadah kita. Dadi wong sing amanah, dadi wong sing sregep, dan sebagainya. Sukata. Dawe Rasulullah. Lah salah satunya dalu punika kula pengin maosne dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe kula wasaken dalu punika adalah man ahana khamsatan khosira khamsatan. Man ahana khamsatan khosira khamsatan. Barang siapa yang meremehkan man ahana khamsatan khosira khamsatan. Barang siapa yang meremehkan, menghina lima golongan manusia, maka dia akan rugi dalam lima hal. Sampean nek ngremehne lima golongane menungso, sampean bakal rugi lima hal, lima perkara. Kowe ngremehne lima menungso, golongane menungso, rugi lima. Arti rugi pomo dodolan ora berarti pomo urip iki blas ora nguntungne blas uripmu mek gur nggih ibu-ibu nduk dunya mira kan wong sing bejo ya mesti beruntung ya ta beruntung cara kasare bahasa kan ya bati nggih napa mboten lah jenengan bakal rugi lah iki malah rugi jenenge rugi wong rugi kan ora penak nggih ta. Dodolan rugi rapena. Sekolah, orang itu ilmu manfaat, rugi, ya rapena. Apa-apa rugi ini gak pena, iya toh. Bila jenengan ojo ngremehne limang golongan menungso sing badhe kula sebut ini. Wow. Nek orang pengen rugi limang perkara. Napa dawuh Kanjeng Nabi sing pertama, man istakhofa bil ulama, khosirotin. Sapa wonge sing remehne ulama, maka dia akan rugi dalam urusan agama. Ojo pisan-pisan awake dhewe ngremehne ulamae Allah. Sakniki kathah tiyang boten ngawahi. Orang tidak paham agama, orang tidak mengerti agama, ana ulama diujar. Kebulmu cukup parah ini mahku. Ayo. Wis rokokmu kobot, abangmu kecing. Ning irungku musuk. Leken, kebulmu leken. Tok napa silit. Dan ini mesti anak dan. Tak lanjut nih ya. Sopo wonge ngremeh nih. Limang golongan orang itu akan rugi lima hal. Hal yang pertama adalah man istakhofa bil ulama khosiruddin. Barang siapa yang meremehkan ulama maka dia akan rugi dalam urusan agama. Sakniki niku akeh wong wani-wani ngremehne ulama. Jamaah sabilu tobah sak dunya ora usah melok meh. Nek utuh kapasitasmu wis gak usah melok-melok, nggih to? Utuh kapasitase ae dhewe aja melok-melok. Bahkan niki mendekati pilbu pilkada nggih Mas Gundur ya. Mendekati pilkada ngene kan nyun sewu ana ya ulama maju, nggih to mboten? Maju pilkada, ana putrane ulama maju pilkada. Ana napa-napa-napa. Gak usah melok komentar sing gak popro. Kamu gak tahu kok kira berjuang ini nek gur ning ngadep dampar kaya gusik dampak ngene iki.
Kok kira berjuang ini gurih ngarep dampar, moco kita kalau gurih dam ini gini. Kok kira berjuang ini gurih badal, aru danu, aru mbok, aru sifat, aru jojo, moco solawat monogui. Berjuang itu dengan kemampuannya masing-masing. Nah kemampuannya uang itu renek sing podo. Onok sing liwat birokrasi ini. Onok sing liwat perjuangan nopo ini. Mas Guntur ngeten iki anggota dewan. Sudah jadi. Oh dikira ini orang berjuang. Berjuang. Ngawal programi rakyat nopo. Bantu rakyat sing piye sing pancen layak dibantu dan sebagainya. Dengan kemampuannya. Lawe dhewe iki aja anggere komentar. Oh iki apa? Oh iki ngene. Ya nek iki anak kiai, ya nek kiai politik ngene-ngene titik-titik melok komentar. Ki kowe ora ngerti kemampuane. Mari kowe wis pokoke akeh sak niki wong niku wani hujat ulama pirang-pirang. Aja melok-melok apa nek timbah hadro. Jangan sekali-kali kamu ikut-ikut melok ngomentari ulama. Karena kowe ngomentari ulama baru kuwi sampe ngedhuke derajate ulama padha karo ngremehne. Cara bahasane suul adab. Adabe ora pantes. Lah dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man istakhofa bil ulama khosirati. Uang sing remehne ulama maka dia akan rugi dalam urusan agamanya. Apa kok ngono? Fa innahum makdanus syariah. Karena ulama adalah sumbernya syariat. Ulama mak niku sumbernya syariat ning donya niki lho. Jenengan malah ngerti kayak mulai ora iso maca Quran malah rada iso maca Fatihah. Ketambahan maca surat-surat ning Al-Qur'an. Ketambahan jenengan malah ngerti salat ora baru dari Iflora. Iflora Perfection Gel Sunscreen SPF 30 menggunakan kandungan terbaik bikin kamu fun. Lah ning jenenge pondok niku kan kiai kathah. Boten namung setunggal. Wis contoh kaya nek teng mriki Gus niku nek ana Gus Ali masih par kula sing ngurusi Quran. Ana Gus Dalhar sing Malang Bitar Wirawiri. Ana Gus Tomi garwane ning Meli. Ono aku iki gusuran. Marem. Kowe marem nek aku muni gusuran. Lah, weh. Di pondok yang lebih besar iku malah kelas ora terimane Gus, kiai. Ning kiai ini biasane akeh. Lah ono crito niki tenanan. Santri iki jawane rada mau manut karo salah sijine ulama nggih mboten manut ngoten mboten. Mbok karepe ngefan apa ngidola apa piye aku ya ora paham. Mari kuwi meremehkan dari salah satu ulama yang ada di situ. Masyaallah. Jadi yo pinter. Yo mboten nek numpane maksude ketok yo sregep maca kitab yo mlinding, maca Quran yo fasih. Wis barang kan yo paham hukum tapi naudzubillah min dzalik. Ketika pulang itu hidupnya enak. Ilmu ini juga pada manfaat. Suwe juga pada mandi. Ngaji juga pada enak sing rungok nih. Ngomongi bojone dhewe genti disuwuk karo bojone. Ayo repot. Mosok nek pengen ngeloni debat sih. Lah, kan yo kangelan. Yo to. Ya. Milo bahaya. Tidak nek wong biyen ku wis apa gak cocok. Misal aku ning pondok iki, aku ning majelis iki yo wis. Mboten enek critane kok sak iki niku wong bodho. Pokoke dadu ngomentar iki. Kaya ngilmune wis dhuwur, mesor mendung pas. Padahal kowe ngerti kuwi mang lho ya baro kae ulama-ulama terdahulu. Nek ra ngono lucune wek nek bocah sakniki niku saking kekendelen. Krana sakniki akeh pengajian ning sosial media sing diterokne ya kiai niku. Semisal aku nerokne Gus Dani. Gus Dani tak towe rokne. Mari kuwi sing tak hujat ya Gus iki. Ini kebodohan yang fatal. Kebodohan yang fatal. Ngrasani ulama niku padha karo mangan daging sing beracun.
ngerti bahaya. Gitu kan ngaji teng pundi mawon lho, oh kok wis sembrono ngaji ning kene kok ngrasani aku kowe model. Alah tenan. Bingau ge mung cacah kok. Oh ngrasani aku ngaku dan Gus Dani lho. Isi far tenan. Ndang muni jajal. Astagfirullah. Lha iki tenan. Kula niku riyin paling mengingkem paling meneng. Kula mondok kados kula mondok teng ploso. Kyai ini kata. Ya Allah aku kelingan. Dalu niki niku khalipun bayi Fuad Munin Jazuli. Damel beliau lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ojo ngono, aku biyen ana uang wis mulih mbuh nakone apa tentang kiai ku apa piye meneng. Karena kok sampai baru kiai dhewe kedudon dadi perkara sing sifate ngremeh niki mang khosiruddin. Kita akan rugi dalam urusan agama kita. Agamamu malah lemah. Lah wong nek agamane lemah, keimanane goyah. Mulane mantep karo guru kuwi penting. Masakan datang. Mantep karo guru kuwi penting. Penting ahli sunnah wal jamaah dan menjadikan dirimu lebih baik ikuti dengan istiqomah. Siapapun itu. Gus tapi niki senes keturunane tiyang gedhe, senes keturunane ngene. Kemuliaan itu tidak karena keturunan, tidak karena nasab. Asyaraf bil adab la bin nasab. Kemuliaan itu dengan adab, budi pekerti yang baik, akhlakul karimah, bukan karena nasab. Itu kemuliaan. Gus kula niki anak itu kan ngarit. Nomor saged kula niki dadi wong mulya, asalkan kamu memiliki akhlakul karimah, akhlaknya Rasulullah atau mendekati utawa 20% saking akhlake Rasulullah. Toh kamu akan jadi orang yang mulia. Kowe anake wong pangkate kresreh. Kowe anake sapa ae? Tapi kok njenengan iki wau gak nduweni adab sing karimah, akhlakul karimah, ya kamu tidak ada artinya. Uang nek gruweti ning arepmu, ning burimu ya rasa-rasa. Ngoten niku. Mila kula nyuwun tulung dhateng panjenengan sedaya. Huru-hara. Gara-gara nyawang kuwi dandan. Huru-hara. Apapun itu, ojo melok-melok. Preman yo preman, ra usah ma itu sing gak jelas. Ngoten nggih? Ora usah ma itu gak jelas. Oh, sampean wis penting manut, dene gak cocok yo wis. Gak usah kok elok ingu nek beres to. Wis karo kok delok kemanfaatannya seperti apa. Kula biyen wis ngono. Kula niku kadung mak, aku mang aku nyapet kok. Dilalah iki mang babe iki. Ndik iki lho kula ning dhewe mau bengi aku ning Solo. Moro-moro ya aku kangen karo kiaiku. Kangen karo kiaiku lho. Kiaiku lho sing pondok pertama. Saya kedua kan langsung ning induk. Ning induk. Lah kiaiku wayah ning induk iya kabeh kiaiku. Sa alfalah niku ket mulai bayi Ida Abah Ibu Gus Ausar. Dan mulai bayi Fuad Munim, bayi Munif, bayi Mahfud Sirot, punyai Badria, terus kata nalikan ini hidup. Dan moro-moro ini mulai Arturu, kok kangen Arugiaiku. Akhirnya aku gestatus. Nyambut ini bayi ibu mas aku ganteng ngono. Panjenengan dia ibu ganteng tenan. Ora enak ning kene sing koyo dia ibu. Ganteng tenan bayi ibu niku. Ganteng tenan kiai ganteng. Tok tenan. Mulane sing demen yo kuat bayi ibu niku sing demen kata. Aneh aku ngene baru mikir, aku ki gak tau cetok. Kulo nate cetok, kulo ning tingkat bayi ibu niku ngotro pondok.
Iku aduan. Nyawang tok udah nangis. Ya Allah. Renek semani santri sing nyedep yo renek semani. Ya Allah, masyaallah alhamdulillah. Jadi kula mondok pertama 3 tahun iki ya gak tahu Salim karo kiai ora tahu. Salim ndepok tangane ora tahu. Lah awakmu kan dadi jamaah aku ngono ora tahu cetok aku wis nesu, mutung, mulai gak aku melok idam nek. Aku ora dicetuki. Nggih. Kula niku 3 tahun. Sungkem mawon mboten ati. Akhire kula langsung ngupload IG status. Jarang aku koyo awakmu ngono ge status gendaan apa ngono. Kadung dio plat aku ternyata yang menjadi prioritas orang lain. Kampungan. Ya lho. Lho. Aku ngupload Mbah Yaiku, peng. Enek foto apik Mbah Yaiku ketok. Pas tasik nem, takut. Masya Allah. Tidak pernah bertemu, tidak pernah berjabat tangan, hanya pernah ditakdir memandang dari jauh, tapi sering rindu. Tapi kok sering kangen? Tapi penasaran, akhirnya muncul negatif. Apa iki yo takdir nikmati dari santri kuwi. Takdir nikmati dari santri apa yang ngono kuwi. Kita itu memiliki alaqah batiniah, hubungan batin antara guru dan murid. Layak aku moro-moro kok yo kangen karo jamaahku sing kae. Moro-moro kangen karo nganu apa yo ngene iki. Kaya aku kadang aku yo ora tek nepon to karo blonceng barang ngene ya aku ora tau nepon to ya. Penting metu ke pondok urip tak sapa mantu tak celuk manut ngono aku wis marem. Moro-moro aku yo tau kok kangen blonceng ditinggal sebenan lho. Tak WA. Terus ngendi Mas? Duki kapal. Diomongi bocah era kentir wis marem aku. Heeh, apa ngene iki panjenengan hubungan guru karo murid ya apa ngene iki? Lah kan ya ora patut nek paham to. Wah, masyaallah. Lah wong aku lho karo Mbah Yai ku ya koyo ngono. Masyaallah. Lah iki nikmat luar biasa. Makanya wis kok aja pisang-pisang jenengane ngelok-melok. Ben wong-wong iki pidato ning Facebook ning YouTube ben. Ayo kita tentram dengan kegiatan kita, istiqomah dengan kegiatan kita. Dan yakinlah semua pasti akan ST pada waktunya. Kabeh bakal iku dorong-dorong ning kono lho. Ayem ngene iki lho. Ngene iki opane masalah itu. Penak. Awak dhewe yo. Ora kami fanatik karo apa. Ade yo ora kudu fanatik karo partai apa. Lha nggih. Berapa dewan yang kemarin soan di sini? Mas Guntur niki dari partai apa? Siapa dari partai apa? Ide ora kami organisasi apa? Delok sing rokan ning kene. Nek kompak to pagar Nusa ene, PSHT ene. Sing ngawal kusidam dari kepolisian ada, TNI ada. Kemarin ada tugas terus kita TNI, yang satunya ini TNI yang ada dan angkatan darat satunya ini Kopassus Baret Merah ini. Kita minta dijadwalkan untuk khidmat ke Gusik Dalu. Lengkap nih gini Pak. Wis rukun ngene iki lho istimewa. Sing sudah kok bis Bagong iki Nasrani. Kowe Islam KTP. Kurang on tapi ye rukun Pak. Wes ojo sampai ide terprovokasi bar kuwi ide golek ilmune karo sapa pegel karo sapa. Jangan sampai. Sampean kudu mantep. Ngono lho ya. Kudu mantep. Awakmu ngaji ning kene daripada kowe awakmu ngremehne kiaimu gurumu mari kuwi kualat, niatane khidmah kali foto sing ning tengah kene. Bayi sepeda Abdul Ghafur. Nggih, embahku sing nirakati aku. Sampai rada payu ngene iki. Ya tembahku karo bapakku ganteng. Aku iki nurun bapakku wajahe. Kuwi tapi sugih kono. Rada ganteng lho aku ya. Lumayan titik lho. Lah, iki jenenge riya iki ngene iki. Leken, leken. Oh, tidak nih ya. Mangap, mangap, mangap. Mangap tenang iki. Ben enek bocah marit koyo ngono. Lah iya, iki manut tak ati mau mendu ya gak ero. Tapi ya semua ini pun memang keteranganku biar pokoknya ujung remeh nih ulama
Nek kowe ora pengin khosirodin, aja ngremene ulama. Kowe ora cocok Gus niki ceramahe kok ora seneng gaji langit ngene-ngene elek sekit. Ngono, Pak. Sekipen terus bareng kowe kudu kapasitasmu, kapasitasmu kuwi semisal ngecor, kapasitasmu semisal mudeg luluh, kapasitasmu semisal ngarit, kapasitasmu semisal opo, kowe baru melok kuwi datu masalah agama ya malah bledru. Bener ora? Dan kamu tidak tahu logika setiap ulama itu berbeda-beda. Bener ora? Mulakno iki enek sing tata carane ngene. Enek sing tata carane ngene. Ana ora? Logikanya itu berbeda-beda. Beda. Kayak aku dingin cedok beberapa ulama-ulama itu ada logikanya yang berbeda. Ada yang karakternya, pengajian itu jam 10 harus selesai karena memikirkan besok itu orang-orang bekerja, besok itu orang-orang harus sekolah. Ada yang logikanya mesakne ku nek dimarekne jam 10. Tukang son, tukang rejing, tukang panggung kuwi nek cepak-cepak pirang-pirang dino, mosok mek dilut. Bener kabeh ora? Mung mek dilut engko nek jam 10 mosok mek 2 jam, 3 jam ora marem mesakne sing toto-toto. Ana sing ngurusi prasmanan, ana sing ngurusi apa lho. Enggak salah to kalian? Nah itu pikiran ini negara, tapi nah itu pengerucut titik-titik, wah ini ulama kleru, ini ya ini kleru, wah ini keturunannya sopo, ini keturunannya sopo, ini ngocok, ini keturunannya sopo, ini loh ya, paham ya, senteng ya, SD pokoknya panggah solid ini dia itu, dia panggah kompak, itu orang ngelatu wong, rambuli wong, panggah damai, ayem, ono ulama kok hormati, syukur-syukur kue iso ikroman, sa'nduwimu kok bisa roi, barokah lah. Ngono, sungkem kabeh, cuma kurar kusik dan tok, ulama, malah barokah, sopo ngerti anakmu ngalim, sopo ngerti awakmu mau cek Quran, kurdagrat dulu, anakmu apal Quran. Ngono, ay. Lho, imang suaranya, minum tau imang. Ncep neson gini loh. Aku malah kelingan. Aku mampian sowan Habib Syekh ning Solo. Habib Syekh itu dawuh. Ya Allah Gus, alhamdulillah saya itu di dalam hidup saya dipertemukan Mbah Yai ini, dipertemukan Mbah Yai Tiyati Rois, Mbah Yai Arwani, Mbah Yai Sya'roni, Mbah Yai wis kok nyebut ning Mbah Yai, alhamdulillah dipertemukan dengan ulama-ulama. Ya Allah, ini ku nikmat yang paling kula syukuri, Gus. Alhamdulillah. Habib Syekh dawuh ngono. Sekelas Habib Syekh dan nikmat yang luar biasa dipertemukan kali pianten-pianten ingkang wonten niku. Lah jenengan yo kudune syukur. Ora kok kuwi syukur mek cedhek cewek ayu wae. Masyaallah, masa igenane pangeran tenan, ya Allah. Barange jan ra nyacat. Kalau ini sih terbaik. Apa? Ucah ya. Ini doki gelonggongan ya. Wih, paham ya. Sungguh memang ulama. Dan al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Ilmu ini yang kuno kuwi, biar nonton nabi, para sahabat bingung nek mepet lah, gue nek ulama malah bingung nek ma itu. Kalau ulama ini, karpe ulama ini kan cocok karep-karepmu. Isi penting mau no IDW ius. Jadi ya apa lho pak? Rencekan astor IDW. Nek kuwi rencekan rengginan. Paham? Nah, tapi api awakmu isi penting nek pengajian teko, melo, demen, isi kuno wilo. Hormatono, ana ulama tata no khidmau, tata ni sandali, diatur ni kunjuani, disungkemi, sungkemi tenanan, sungkem baru mek guru koyo karo kancane, mek ramah andalan mek guru ngambung brewok, mukui rupoh, aku kena brewok ewang, ya Allah, aku yo bolak balik, sungkem diambung astone ngalap barokah dicucup, ngoten niku, mama yo ngono karo bunyai-bunyai sepuh yo ngono. Orang koyo karbolo nih, sehat ini. Lalu ngejak sabung kok, biar. Mas, pencak singo. Nah, bener nggih, pun nggih paham ya. Jadi kalau kamu meremehkan ulama, kamu akan rugi satu perkara, yakni adalah khosiruddin. Kamu akan rugi dalam hal agama. Nomor loro nopo, waman istakhofa bil umara.
Waman istakhofa bil umara. Barang siapa meremehkan terhadap pemerintah, ojo gampang remehne pemerintah. Khosirat dunya, maka tentu dia akan rugi dalam urusan dunia. Rugi juga mengremehkan pemerintah. Lugus kok sakit ngoten di annahum alladina yurattibuna umurat dunya wazimamuha biaidihim. Sebab pemerintah yang mengurus perkara urusan duniawi dan mengendalikan dunia dengan kekuasaannya. Juga mengremehkan pemerintah. Contohnya surah sangel-angel, pemerintah mungkin ini peraturan apa, wis apa dari kepolisian atau dari apa, nah, ini wajib pakai ini, pakai helm apa-apa, misal menuilah. Urusan aku ora ngerti, aku itu orang pemerintah, wis pokoknya enek pemerintah ngatur apa. Kowe ora taat, kowe kan malah kangelan dhewe to. Wektumu imang di produktif malah tersisa karepmu dhewe. Akhire kowe maido, kowe nglanggar, kowe apa? Contoh kowe numpak motor kon nggih helm kowe nglanggar. Nek kowe numpak motor banter nempel wet asem sirahmu kan popyor. Wis resiko kok nggih dhewe ngono lho. Malah kesusahan urusan dunyo. Iya ora? Motor, alah aku ora bayar pajak ritek. Apa imang lah, kon bayar ya pemerintah ngene. Ya wes. Kowe lunga ngarit ngono dilalah nek polisian ya kecekel-kecekel dhewe. Akhire batimu sapi ya malah entek. Kan ngono to. Mulane aja gampang ngremehne. Lah iki apa iki apa? Lho, termasuk uang iki apa-apa panggah ngene. Ah, iki koruptor, iki korupsi. Ngono seolah-olah koyo ya ngono kadang. Lah nek aku ora tek nggumu nek sing maido kowe. Ratek gumun tenan aku. Nek sing maido kuwi ya tau dadi pejabat dan dia benar-benar bersih, tak akoni top. Tapi nek awakmu, kuwi kowe urung ning posisine dheke ya. Ya jauh kowe ning posisine dheke. Luwe nemen. Kowe iki maido karena kowe urung ning posisine kuwi. Ya ora? Kowe iki maido urung ning posisi kuwi. Ya contoh rasa ngelangir kaya wong misal maido aku. Ya apa tuh Gusti Dep kawal ngene-ngene jajar kowe dadi aku. Selesai, Pak. Selesai hatam ya ora pengerti hatam mari bisa selesai heeh iso ngoten niku ae dhewe niku gampang maido napa gampang remeh napa karena kita memang belum di posisi mereka ning posisi mereka kok masam yo penak nata kowe lho kowe kadang tau mikir ora kowe iki penak ditata apa ora jajal saiki lho sak jamaah asap lutope lho wong ngengkel enek pira. Bu, mboten pareng teng mriku. Mas Hadro, sampean kudu mangkat jam semini. Kuwi lho kadang awakmu ya cek nek sing limbosi. Lah mari ini pemerintah kok nata wong sak meneh bane. KID penyakitnya sitok, ngengkel. Bu, niki badhe nata sa, nate nolong. Nyapu to kene rolek ngene-ngene lho. Ayo, dek kuwi jumlah ya nek pira? Majelis ngengkel kuwi, Mas. Ya, nek dhewe kok mikir ngono kuwi dhewe dadi wong ora bekeko, arepe nak. Wae nyapo ya nyapo, apa mau dhewe dilalah kok ngrakoni salah ya ngaku salah. Ora kemenar, ora kemiter ya ngono kuwi. Kaya dikne aku dilikne ya ngoro-ngoro. Aku ninja kuwi ra nek spione to. Ninja kuwi lho. Ngoro-ngoro di screen karo Pak Kapolres ya. Screen. Set. Kirim aku, Gus keren banget ini. Ya langkah kerennya pakai spion, oh siap komandan, siap salah. Aku yo ngono aku. Siap salah harus tak amati, terus tak telepon bengkel. Motor kok napa mboten spion ning mboten, Gus. Oke, pakai spion aku yo ngono. Heeh. Ya sesuk spion bis. Agen bis apa? Iya ta, nek bagonge cepot ae tok ning motor. Iya. Tapi aku pancen salah, pancen bahaya kan. Yang bahaya sengaja aku iki yo pancen lihe nek masalah motor. Ya ta nak. Sengaja kene kan nek masalah numpak motor 11 lho, 12 arep ngono. Masalah kecepatan. Saingan kadang banter aku titik. Kene adik Mercedes. Nek ngono kan adike Arhan pemain bal.
wis malah hasut, malah ibah. Jadi ojo gampang ngremehne pemerintah. Jadi wong sing penak ngene-ngene wis pomo enek klerune nek nopo ya wis gendi ditanggung dhewe ngono lho. Malah bidam iki kon ngritik-ngritik apa ya siji nek aku ora roh aku wis aku dilokne aku idam ngene-ngene wis piye. Penting aku wis santai wae ibadah tak lakoni, wae nyambut gawe sak isoku, terus sarung penting payu. Nyapo urusan arep nyapo wong urip. Karena kehidupan ini sejatinya adalah antri kematian. Pelali ya itu. Nek antri, ngenteni gilirane sapa ndadekake atraksi. Kowe salto, kowe nyapo lah. Siap. Jadi meremehkan tonggo. Iki dipelajari kabeh. Oh juga pangremehne tonggo. Wa man istakhofa bil jiran qasiral manafi. Qasiral manafi. Uang sing gampang ngremehne tonggo, maka ia akan rugi dalam urusan yang bermanfaat. Ojo gampang ngremehne tonggo, kowe rugi. Urusan sing bermanfaat bakal rugi. Ro tonggomu nyapo ngono. Nyapo iki pikir tekan meh. Kiri iki tekan meh nyapo iki. Halo, Bu. Kiri tekan. Jaluk pangan paling sama kurang ngerti toh dalam urusan yang bermanfaat dia akan membantu kan kurang ngerti oh minimal sing ngubur nih nalikan kue bongko sing macak nih tahlil nalikan kue wis rene yuk kurang sing tungak nih awakmu sing mata nih jajan-jajan nalikan kue wis rene kue ini rene disik tanggamu apa kue kan raruh kamu akan kehilangan sesuatu-sesuatu yang bermanfaat. Tonggo niku penting banget lho tonggo niku. Hakul jar niku kudu dijogo tenan hak-hak are tonggo niku penting banget. Aku nalikane aku jarang takziah tapi nalikane awakku rada kuat ngono. Lha kok enek tonggo ninggal mari jumu milih oh. Ya mau mangkat kok wis ngantuk, ra kuat ngenteni ya dik kapan kae ra kuat ngenteni ngono ya wis. Toyo wis tekan kendu-kendu ngono ya wis pamit izin. Nyapo, rakyat tangguh nyapo, materi apa, piye, ngono kuwi lho Pak. Minimal yen dunak ning mlakno aku nek ngurmati pertama ini kene sing tak hormati sapa? Tangga-tanggaku. Mbok kuwi tanggaku kuwi turu apa e wangi tak hormati lho. Aku ora omong tok, ora kok iki pamer nganu lho ya, ora kok riya. Riya amal ora ya. Cerita ini, berusaha. Tapi tak aku sadar nek aku ora ngapik karo kanggo belas ora ngapik. Wong riya ya aku nglencer ra kempot tok. Gak kempot. Enak drama nih, buah aku diwenek tamu, buah lekas ngetok nih motor ngoro-ngoro tamu teko ngarepan, buah ngut teko metangga aku mah diparani tamuku, umun aku ya. Orang tahu kemput aku, kemput ngerti kemput, gak tahu selesai. Ya. Orang tahu tuntas. Ya, tapi aku selalu berusaha, iya caraku, aku noto hak karo tonggo iki mang. Salah satunya ya iki, sapi utobah malam Selasa malam Jumat sibuk durur apa duwe aku warung sitok ya warung kopi sitok ya gak duwe aku padahal cara aku otak-otak bisnis masuk turisi warung asli nek Gus Igam mesti kowe tuku warungku ya ora iya ya semisal aku warung asli nek Gus Igam sing nunggu jebor ladene yati beres bedengi ngitung duit tapi karena aku sadar dosa aku karo tanggaku akeh pertama karena aku gacor ngene berbagi tanggaku ya ora aku ngomongi awak-awakmu ini tanggaku cumpleng kedua aku yo ora patek sapa kuwi mang koyo riyo-riyo imang ora patek beres imang ra iso tuntas akhirnya aku yo kuwi. Kok enak golek ana sampe sourcing ana sampe ngendi ya. Apa enak warung kopi ning Gus Igam gak gentongku kuwe sing entuk rezeki. Mulane nek rene aja bontrot tukon ana tangga-tangga kuwi lho. Malah bontrot. Wes pelit men ta wingi ya. Wong ngaji ora bendino en bontrot. Coba bontrot to jajan tukon ana wong-wong kuwi. Wong ya ora murah to. Kok ora murah? Ora larang to. Ora larang. Saya juga kira rezeki main dengan rokok aku, Pak.
Lah kok rene malah gua truk malah gua magicom. Nyapa ra gua kulkas ae. Loh. Wis sesuk tak jene ala-ala ae lho, Pak. Ngaji iki kudu ragat. Yo sakmu terake tang 10.000 20.000 mari iki nyenengne tangga. Ning gedhing barang yo aja ngeblong ae, Pak. Lek mung nguyuh akeh nek nyirap ra patek resik ngeblong. Piye, Pak, yo eh? Baru ngakune jamaah Gus Idam. Masya Allah. Nguras letongmu kesel, Pak. Yo mbok diseni ra ketang 10.000 isen ana. Ora kok piye-piye bantunen Gus Idam iki nyelesekne hakul jar. Nyelesekne hakul jarku karo tangga itu lho tenan. Aku kan ora duwe warung ya, Pak. Tapi aku tak bukan kok Gus Idam wis hebat, enggak. Kuwi salah satu upayaku, ngono lho. Salah satu upayaku. Padahal yo kuwi mang aku bolak-balik diomongi wong sing tak lae bisnis ngono. Gus ya ngedekne warunge, warung kopi ngono wis tulisi warunge Gus Idam selesai. Tapi yo kuwi kabeh atri ning mangku. Apa nek aku ndadak atraksi ngono, kopi iki wis tak suwuk. Sapa wonge sing ngombe urip selawase. Di marketing paling kondang. Gitu Pak Fendi. Ini Pak Fendi pembisnis ini kan. Sudah kan ini saudara ayam ini pembisnis ini. Ini senang. Bisnis tau ya. Wah aku muni parfum jabu sampai kiamat raya hilang. Kuih payu terus gitu Pak. Dan ini. Tapi ideal itu harus tonggoy. Tenang harus tonggoy cuma kuih. Ideal itu ya Allah tonggoy luar biasa Pak. Ideal itu kehilangan perkara yang bermanfaat. Mungkin. Wis misal uang lho karo tanggane ra rukun mati ngono dirubung semut apa konangan to Pak. Mulane budaya-budaya tangga ya jek seneng aku enek yasinan, arisan, ae dhewe ge pecel ge apa Pak. Rujak, terus sopil. Terus ae dhewe ngeteri limang mangkok, tanggane ngenteni piring. Weh, lihat menarik to Pak. Menarik dong. Lah sing kok pikir wah, kayak rondo anyar, kayak apa? Kayak anak izin nom. Ini kok pikir ngono, wai. Malah bentengi nyulok, kodok, wui. Masih ngono, wui. Caper biye, toh. Ora caper. Ya, isi ngono, wui, loh. Tapi penak tenang, ya. Ke tetangga tenang, ini, loh. Tertelan soto. Anak acara apa, toh, yuk? Anu. Alah, yasinan. Sing modal sopo, itu aku, wak. Karena mau nanti ini, Pak. Karena ngeteni ini lho, weh, gekong tadi ngomong wih lho, tonggo lho, wih, hakul jar. Nyelesaiknya hubungan HE tetanggenan wih, kuantik wih. Jagungan ngono wih, karo tonggo. Wong biyen kan ngono. Ning musola, mulai mari jamaah ngono karo tonggo. Biye, emang lombokmu biye, nganomu biye, ngono. Saiki wong mari salat ngono, sebelum HP lho. Ngeslot meneh lho. Malah ra menang. Engko nyapa-nyapa tanggane nek utang anu yu, urane yu, nek dhuwit ora. Lah iki ngeslot yu wis entek-entekan. Ning omah karek usuk tok. Nah, wis irang pemanfaatan. Sing apik yo Pak yo, berusaha. Tapi aja nuntut Gus Idam, nek iso yo sing apik jenengan. Gus Idam urung apik, karo tangga urung apik Gus Idam. Urung apik, urung selesai. Aku berusaha metu yo kadang yo. Nyopo makpar, nih jagungan ada makpar, ribut makpar, makpar arungi hajar itu, aris boten. Ya alhamdulillah Gus, kadang dicakrok tok beten tumbas. Woi tersangkane yo iki cah nabuh gong iki bodohan. Bocah tukang tabu iki lho. Nopo iki? Cuk ra cakrok netene kepelet bayare seso. Weh. Jigo gorengan loro. Bayari siji, tulul. Seneng tapi aku di kapan kayak yang ngomong jodoh lo, mangan-mangan jendangnya Mbak Amin menulis, enak ya. Jadi enak iban lo gratis. Layo, enak lo, enak. Gak wih rapi-rapi aku coba terok nih. Bengko baru ngono, enak tonggong bakulan, aku tak mangan yu yo. Gusnya makan metangganya gratis, aku ya gratis Dewi canjau di tolhop ini wes wes yo selanjutnya ya, norma apa tuh imang ya waman istakhofa bil akroba
Tosirol mawadah. Nomor papat, ojo ngremeh ni dulu deh sampean kerabat panjenengan. Karena kalau kamu meremehkan kerabat panjenengan, kamu akan rugi dalam urusan kasih sayang. Kerabatmu ojo kok remeh ni, ojo rumongso mampu dewe, rumongso iso dewe. Uang ini butuh dulur pak, butuh dulur. Apapun kelebihan panjenengan itu, kamu pasti butuh dulur. Ojo gampang remeni dulur. Piye bagiane apa ngono kuwi. Wi aku yo cek belajar, aku cek belajar, eh. Ya contoh kaya mambengi, penak ta aku duwe dulur karo Gus Dalar. Aku ra iso, aku sowan Habib Syekh, timbali Habib Syekh. Gus Dalar badali penak Padang. Eh. Ning tanggul ndik iki lho. Wong-wong kadung ngonteni mamak ngonteni tapi wis piye nek gen laku kabeh gitu. Ning omah ngene iki sing ngurusi santri-santri, sing ngimami jamaah apa Gus Ali. Penak iki terang dulur, dhewe ku margono tok ngono. Jajal. Yo repot. Santri yo kleleran. Kon badali ngaji ngono. Omah budrek. Mah ning antru ndiknya nek bocah jerene mirip margono. Penihian lo, cocok aku ian. Oh juga bang remeni dulur sih nomor papat ya. Nek kowe remeni dulur, kowe kelangan kasih sayang. Khosirul mawadda. Wong ini kelangan kasih sayang, kira penak lo. Bener lah. Wong ini disayang, diperhatek nih lo, ya demen. Jujur awakmu. Kowe gak cuek-cuekmu, karena bujumu barang lo. Nek diperhatek nih, ya demen tau ya sih. Kayakmu sok cuek, rambutui. Tapi kan ya di padeni lo ya. Rengas-rengas awakmu. Ya kurang. Telanjang piye to, Dok? Piye to iki iso telanjang bocah ya Allah. Allah karim. Ya Allah. Kuwi nek kancaku sing jenenge Haki ngono. Ya Allah. Mbuh kuwi penak ora penak malah ngono kuwi. Ya Allah. Ayo sapa nek. Tapi ra boten. Wis imang jagungan santai. Sing nomor 5 apa? Aja ngremehne apa? Gen awakmu ora rugi. Waman istaqofa bi ahli. Aja ngremehne keluargamu. Keluarga teng mriki maksude pripun? Aizau jati. Aja ngremehne bojomu. Napa Gus nek ngremehne bojo? Khosiro tibal. Khosiro tibal maisha. Khosiro tibal maisha. Nek sampean kok ngremeh nih keluargamu, ngremeh nih tembriki bojone panjenengan, panjenengan bakal rugi dalam hal baiknya urusan mencari rezeki. Kowe kadang rumangsa iso nyambut gawe, iso paling golek duit dilalang bojomu ning omah nek ngopeni anak. Kowe lekas penak titik pengen rapi nek. Kepleh manuk mulih. Terus baru kuwi wing rasa, lah kuwi pancen ra iso apa-apa. Kuwi mangan enak karena aku. Kuwi omahmu apik karena aku. Kowe numpak mobil apik karena aku. Jangan sekali-kali kalau kamu sudah berumah tangga, kamu bilang seperti itu. Kamu akan kehilangan khosiro tibal maisha. Kuwi arep rugi dalam hal mencari rezeki. Karena rezeki yang kamu dapatkan ini ada keberkahan dari sabarnya istri panjenengan. Sabarnya suami panjenengan. Sabari anakmu. Mulane nek bahasane wong Jawa kadang anak nggawa rejeki. Bojo yo nggawa rejeki. Ngono, Pak. Aja barno ade wis merasa maling super. Lah aku bojoku tangi turu ngono, ya tak. Tak lem-lem panggan. Mas aku yo tekok rabi karo dheke uripku rada toto. Yo ngono kuwi. Takoni, wau panggil niki ba, ayu no mboten ba ora, panggil ayu awakmu. Kok iso watok-watok kowe nyenyak aku. Padahal bab sing pertama aja ngremehne guru karo ulama lho. Piye cah hadir iki? Mendengar apa ora ta iki, Mas? Lho ning ngajine amatiran ya ngono kuwi lho. Ya grupe ngono iki. Ya disotrekne ya.
Lha tenan, lha iki sing muni kitab, Pak. Dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Bapak iki istakhofa bi ahli ojo ngremehne keluargamu bi ahli ning kene ai zaujatihi. Tegese bojone panjenengan kuwi bojo lanang utawa bojo wedok. Saniki ana akeh kadang wong ngono. Misal dilalah sing lanang iki rada monoton biasa, sing wedok iki rada melejit. Akhire sing wedok ngremehne sing lanang. Sing lanang rada melejit, sing wedok kuwi mang ning omahe, sing lanang iki merasa paling pinter golek. Wah, kowe nek macem-macem, khosiron tibal maisha. Yo muni ngene iki ya apa ta iki yo, Pak? Khosiron tibal maisha. Mulane kadang nek uang barno masane wis koyo super-super. Akhire bojone dioperne tombok, barang ganti, tibakno rezekine ra padha, bener ora? Nipo tangi. Iya ngajimu ning ngen wadah mikir akrungu kok. Yo ora? Nah, gala. Enek jamaah sing muni syukur. Wonge teko, aja rame-rame, wonge teko, wonge teko. Rapenak aku, rapenak. Sepurane, sepurane. Kurang lirih HD kebanteren, kebanteren. Sepurane. Syukur weh. Ketake muni syukuri karo gemet-gemet. Ku sampe keramike jebol ae. Tapi yo kenyataane kitabe ngono kuwi lho, Pak. Aku maca imeng yo rada abot piye ngono. Yo ora ngeneki sapa-sapa lho iki. Ora ngeneki sapa lho yo aja nesu, engko bareng sesuk aku gak au mangsoso. Jangan mikir ngeneki aku. Yo ae bolo, ngene kan aku yo DPR ta. Kan DPR. Yo bojoku kan kegiatane yo ngompeni anake ning omah. Ngaji ngulang-ulang ngono kuwi. Wis aku tapi wis berusaha sebaik mungkin, ya sih mesti baru kaya bojo, ya baru kaya anak. Yang ngono kuwi, aja sampai ae dewi, waman istakhofa bi ahli, remene kuwi mang. Lah iki dawuh Kanjeng Nabi rugi ya Pak dewi. Rugi tenan, rugi ora badi, wong ora badi iki ora penak, margo ono tutul sarung ora badi ngono nek mlecur seminggu lho Pak. Seminggu ya aku wis tau cross check. Kok ora sarung ora badi, kok mlecur Pak. Mlecur dikongkon ora penak tenan. Jadi bayang no, milo ya Allah, mungkin-mungkin panjenengan sing wis omah-omah saling menghargai. Cintailah pasanganmu bukan karena kelebihannya, tapi cintailah pasanganmu karena kekurangannya. Karena ketika nanti situasinya itu beralih, entah itu kelebihannya bertambah atau kekurangannya bertambah, cintamu akan stabil. Tapi pada cintai. Tapi nek kowe mencintai karena kelebihannya, siap-siap saja. Kelebihan orang itu suatu saat pasti akan hilang. Gue nyenengi karena ayune patang puluh keriput. Ping nyenengi karena ganteng nih, cetuk gusik dan selesai. Ini apa ya keplok-keplok riak jadi nih, riak. Ya titik ya lo, orang betino ya, ngonek rawol ya. Ora-ora aku elek. Tapi dia elek kowe. Wes ojo cembuli. Eh iki mang arep nyeluk bunga ngono. Bu Mediun ngajuk-ngajuk. Eh celuk-celuk sik, celuk sik. Syukur. Mama iki lho. Tok tulus, Pak. Tulus. Dadi wong sing tulus no aja mencelam-mencelam ya tulus. Urip-urip guyon ngene wis penak. Bone so ae sing surga cethuk nek guyon meh. Suwan Kanjeng Nabi gentenan. Aku siap kok njogo lawange Kanjeng Nabi. Kok mati sono iki lho. Eh, njogo sadar. Heeh, ora apa-apa. Modelmu dai matu. Wong ima kowe sama orang ngaji malah ngaji. Bisa men. Piye no? Masuk ora? Iki Pak Ben, masuk ora? Masuk. Tenang Pak Ben. Jo remehne tenang. Aidi kan tukang remehne Aidi iki. Bungane wis dicelok. Ngancuk. Ucuk dewe perjalanan. Mbak Bagong